Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pinanggih kelawan kula Ponjoka Diwijaya wonten ing acara Clear Tanpa Tepi. Ing mangke kula tasih pareng ngaturaken ira-iraan Banjaran Karna. Purwakaning carita kawiwitan saking negari Ngastina. Nalika semanten Sang Prabu Destrarastra di Hadipati Destrarastra nembe sapejagong tawi bawa raos kelawan Sang Mahatma Bisma begawan ing Talkanda inggih Resi Bisma membahas tentang putra-putra inggih wayahipun Sang Bisma Kurawa lan Pandhawa dipun amati kelawan Sang Resi Bisma Kurawa lan Pandhawa menika mboten nate akur bengkerengan kemauan saben dinten geger gendro tukar padu mboten wonten kok jam utawi wekdal kangge rukun mboten wonten menika menapa sebabipun menapa wonten pakartine lampahing bapa ingkang welas tanpa alis welas kuwi mesake tanpa alis kuwi mboten mawi duga prayoga anake butuhe apa mbuh kuwi migunane apa ora menika mangke nggih dipunturuti dados ngujo anak menika nadyan toleres ana tembung anak polah wong tua kepradah ning yen kula tawi piyai sepuh ingkang utami nadyan anak polah wong tua kepradah pradhae wong tua kudu nyawang anake iki polahe bener apa luput menawi bener pradhai nanging menawi keliru berbahaya kok dipradhai sama kewala menika badhe njlungupaken menapa ingkang putra dhateng juranging kanestan malah kepara njlungupaken kang putra dhateng juranging kehancuran. Lah menipun sawang kalian Sang Bisma tingalipun Sang Adipati Destrarastra tansah ngujo kelawan pun Kurawa kabupaten Kurawa satus setunggal kemauan mboten wonten ingkang sepapa kepinteranipun kalian Pandhawa ingkang cacah gangsal menapa wataipun Kurawa menika menawi dhateng sekolahan menika benten kalian Pandhawa menawi Pandhawa menika tansah ngenaken dawuhing guru ngestakaken perintahing guru menapa ingkang dados kersaning guru Pandhawa sampun tanggap sasmita mlebu ora tau telat persis saderengipun guru dugi Pandhawa sampun dumugi mriku benten nawi Kurawa wis tekane telat sedina mlebu seminggu prai bolos nak nang jero sekolahan ora ngestokke piwulange guru malah do ndelok HP gambar wudo ngoten menika wis jan. Lah menika pun sawang atep. Lah gandeng Pandhawa menika sekelangkung pinter katimbang Kurawa timbul rasa kecemburuan. Isinipun lajeng menapa namung sentimen-sentimenan dendam mengko tawuran antar isih waris antar keluarga atau antar sedulur nunggal Barata, nunggal sak pawiyatan tapi sak sekolahan, nunggal keyakinan, weger wonten mergi. Menika asring terjadi atus mekaten. Wasananipun Sang Adipati Mahatma Bisma, Sang Resi Mahatma Bisma lajeng ngemutaken dhateng menapa Sang Adipati Destrarastra kulub kaki Prabu Adipati Destrarastra panjenenganing sun mung sadherma ngemutake kelawan jeneng para nggih Ngastina iki saiki komplang lho tegese komplang Ngastina kuwi ora ana ratune
Dini kelenggani roh dadi hadipati nyekel panguwasa agung ing Ngastina kuwi rak mung sadremo antuk titipan saka wayahku. Ya putraku Sang Pandhu Dewanata marang seliramu. Eling, nggih, emot piye? Nalika semanten kalian kula Yai Pandhu paring pangandikan, Kakang Adipati, aku titip praja Ngastina iki astanen. Suwene nganti gedhe lan dewasane putra-putraku Pandhawa. Yen mengko anak-anakku Pandhawa ya putra-putrane ingsun Pandhawa wis ngancik akhir dewasa, pemerintahan praja Ngastina iki tumuli lumintirna paringna panguwasa iki marang Pandhawa. Mekaten dawuhipun. Nah, saiki tak sawang putu-putuku Pandhawa kaya wis akhir dewasa. Kaya wis wancine yen Ngastina iki saiki diiseni ratu ingkang sak beneri. Ora ana liya ya mung para Pandhawa. Mula aku tegas lan aku tegas. Punta Dewa ya Dharma Kusuma tumuli timbalana lan para Kurawa kabeh diwenehi pangerten sak pendawane pisan kapan anggonmu ngrencana yen to tumuli ana lung tinampen to estafet kekuasaan lumunturing pemerintahan Ngastina saka Sang Adipati Dasarastra kelawan Sri Dharma Kusuma. Di lajeng Sangkuni Duryudana Karna datan kesupen Dewi Kunti Nalibrata lan Pandhawa sedaya tinimbalan Kurawa ugi katimbalan. Sasampunipun sami makempal Sang Adipati Dasarastra ngendika menapa wontenipun kados ingkang dipun kersakaken ingkang yang begawan Bisma Sang Resi Matma Bisma. Cingak para Kurawa kaget khususipun Patih Sengkuni. Kageting manah kados kinambring gelap lepat tinubruke mong tuna. Dados kageting manah kados disamber bledhek ning luput, luar teratap ngoten. Ditubruk macan, mong niku macan tinubruke mong tuna, tinubruk macan luput. Wah. Kumitir carup mor maras raos sing manah Patih Sengkuni. Dadi maras sing Sengkuni niku kumitir carut mor maras. Dados kumitir manahipun carup mor maras. Upami dipun upamiaken kados dene alang-alang sak lomba, alang-alang setunggal lencer ngaten dipanjer wonten teng kaing alun-alun katiyup samirana midit alang-alang ajeng keder. Menika manahipun Sengkuni ngantos mekaten dayani guayanipun Patih Sengkuni pucet. Namung kados pundi? Sebab menika perintah-perintah ing Nalindra tan kena dibondo walani. Tan kena dibondo kalani. Nggih namung sedika ngestaken dawuh Sengkuni kan ngrik Duryudana. Duryudana namung dingkluk ngrik Sengkuni. Klebet karena menapa? Sang Bisma paring dawuh tak kei wektu rong sasi. Kabeh kudu wis sumadyo. Lan pahargyan utawa wisudan pangganti ratu iki kudu wis kabukten lan wis diseksen undangan ratu Sewenegara.
Deko bidal del medal jawi Pati Sengkuni Duryudana kalian Karna Kurawa. Duryudana pripun iman kok ngaten. Nggih dos pundi malih. Kersanipun ingkang Rama mboten. Bapak niku mboten duwe karep ngoten niku. Mokal niku nak mboten awit tekanan saking Kanjeng Hyang Mahatma Bisma. Saniki yen to Ngestina niki njur sing nyekel panguwasa para Pandhawa. Napa malih napa mangkih mboten badhe kabalik Sura. Dadi sungsang bawana balik. Sungsang bawana balik sing maune Pandhawa nyembah Kurawa, saiki kualik Kurawa sing nyembah Pandhawa. Kados menapa lara wirang kula? Isin kula. Kaping kalihipun napa mangke Kurawa niku mboten dadi surakane wong sak jagat. Kurawa sing maune ibarat kekocah lelomban segoro madu. Ndukiri gunung mas. Sugih bondo sugih bandu. Pun ajenapa mawon boten bakal boten keturutan, mesti keturutan. Saniki diwalik sing kuwasa Pandhawa. Samudayanipun tartamtu Pandhawa menika mangke badhe nglangkung ngrumiyinaken para warga utawi sanak kadangipun klebet ahli warisipun. Pripun iki? Karena ih kula mboten maiben yayi kados menapa prihatos sing manah kula kula ben saged mbayangaken benjang menawi estu Pandhawa ngasta panguwasa nyepeng panguwasa Ngastina lajeng Kurawa kabawa kaprentah dening para Pandhawa mangke kados pundi Kurawa cacah satus Banjar Junut Tirta Tinalang lan sedaya kasatriyan-kasatriyan sanesipun lajeng dipun tarik wangsul Kurawa mboten gadah menapa-menapa lajeng Kurawa cacah satus menika mangke badhe manggen dhateng pundi Duryudana mung Sengkuni yeh wonten tetembungan jan molimpat sak pandura tamat panjenengan sedaya menika sadèrèngipun ngudhar gagasan ingkang makaten kula mriku sampun cumantel supados Pandhawa menika mangke wurung nampi lung tinampen panguwasa Ngastina lan Kurawa tetep wonten nginggiling Pandhawa lan Kurawa tetep ingkang ngasta panguwasa Ngastina. Caranipun dos pundi? Paman menika Karna anggenipun dangu kalian Pati Sengkuni. Nyuwun prisa kalian Pati Sengkuni. Pripun carane, Man? Pandhawa tiangkah patine ngaten kali melirik ngaten mripate dikirke siji ngaten. Tiangkah patine. Inggih. Tuh. Namun menawi kedenangan mangke dados langkung sekelangkung runyam kawontenanipun para Kurawa. Carane nggih. Nabok nyilih tangan. Pripun. Menika kita kedah ndamel peta politik. Wah. Wonten pundi Kurawa mangke badhe transit? Eh. Lan wonten pundi mangke mapaning pahargyan
menika ingkang menang angatur kita-kita sedaya Sang Adipati Destrarastra mangke lumantar keng garwa nggih mbakyu kula Gendari supados manut kalian reh ingering pemanggih kula. Nggih, pripun? Kita kula gadah ide mangke peresmian utawi serah terima jabatan utawi lung tinampen jabatan Praja Ngastina menika mapanipun wonten telenging kita Waranawata. Dene mangkih para ratu Sewunegara. Para ratu Sewunegara klebet para Pandhawa dalah keng Ibu Kunti Nalibrata dipun papanaken wontening palereman ing pinggiring kita Waranawata. Nggih. Nah, kula sampun gadah ide ngantos menika mangke sinten to ingkang kedadipun pitados dados menapa juru bangun utawi ingkang borong bangunan papan transit kagem Pandhawa lan tamu undangan sanesipun kula sampun gadah sinten insinyur bangunan Purucana mekaten. Nggih, pun beres mangke. Nggih, kula manut Purucana timbali. Ih, wonten dawuh patih kowe tak perintah nggawe saiki uga wujud papan palerman tumrap para raja-raja undangan saka mancanegara klebet para Pandhawa nggawe kurang luwih cacahe 100 papan palerman. Yih. Ya. Lan aku njaluk papan ing Pandhawa kuwi gawinen sing digawe saka bahan pring belu utawa pring petung sing rose kudu wis diboboki tanpa ros dhuwur berketepe blarak sing garing-garing duk ngisor papan sing gawe penak durung mengko papan kanggo sare klebu kamar mandi lan buri wene ana taman kanggo nggaring-garing yen sore kepengin nyawang-nyawang tamanan lan sak pinunggalane pokoke sing sarwa apik iki sendika. Nah, budal del karena tanggap usul paman endah sangat mengedatus rancangan penjenengan lajeng naminipun menika pareng kula usul menapa ngger kula usul pun paringi tenger bale si golo-golo sekseni jagat sak isine bali golo-golo ingkang paring tenger Adipati Karna. Pun bubar jalan karena nembe badhe bidal panggih kalian krepa menawa tasih kadanganipun Sang Adipati Destrarastra yang tuh pun kencik nah. Majeng iki mau kok gayeng banget sing dirembuk apa bali golo-golo lu bali golo-golo endah banget jeneng palerman kuwi nggih sing duwe ide nggawe bali golo-golo sapa kula dirmengku karso apa bali golo-golo digegolo supaya mengko lakuning acara ben lancar rancak ora ana pepalang sawiji lan kasembadan tenan Pandhawa sumulih keprabon
genteni pemerintahane Sang Hadipati Destrarastra. Boten paman, lho. Lah bali golo-golo sing tok karepke dipun gegolo enggal saged kobong lan pendhawa mangke pejah lepat lunga. Hebatipun Karna atau mriku. Blak kotang bloko suto jujur. Ha katingaten lajeng krepor aja tanggap. Oh. Ateges sengkune kuwi elek. Kuwi arep ngalapatine para Pandhawa, untung aku dibocori karo Karna. Pun. Sakwulan ngancik setunggal setengah wulan dados estu, wah pun megah. Saben dalu menika wonten pertunjukan rerepen siteran kelenengan campur sari wonten ingkang kethoprakan sedaya kaya para budayawan budayawati ing Laladan Gajah Uya wonten sakiwa tengene kutha Waranawata menika sami mameraken kagunganipun piyambak-piyambak keahlianipun piyambak-piyambak kesenianipun piyambak-piyambak ingkang wonten nggih kuatah wil-wilan gayeng Pandhawa menapa mereka nggih pas ngepasi sampun dumugi mriku nggih nonton ningali kawontenan tinggal ayu ayom-ayom tentrem sampun pertunjukan boleh semua wong boten-boten corona gitu nggih merdeka boten-boten pagebluk ya merdeka. Wancenjang Kuntinali Broto bika menopo pelawangan kamar sampun pun papakaken dateng poro dayang-dayang utawi abdi-abdi jurulati reresik ngepel lajeng meja kursi menopo menopo sampun tumoto rapi klebet BKI pintu jendela dados dasar Waranawata mapan wonten pinggir wana njian seger sirkulasi udara dengan seger. Dewi Kunti mlebet wonten wingking ningali kawontenan wingking ningali para putra-putra sami menapa raresik taman wonten ingkang dangir kembang-kembang. Kalau mongso ketinggal kidang melumpat menapa menika sangat endah pun dasar sinorot serengenge nuju badhe medal menika dados pulasing pun tasih jingga ulesing kidang kasempyok kenging pulasing serengenge nggih jan kumilat kados emas menika dan Bima menung komplit dateng mriku. Jenggirat ngaten Sang Bima ningali wonten ing mergi sak ngajenging Bali menika wonten pelataran ageng Sang Bima lajeng mlumpat medal dipuntingali kanyatan ingkang paman Krepa kecanci-kecanci ngawe Bima ngaten. Wah Krepa pamanku ono wigati apa ini yo ger kalian boleh nyuwun nengen iki pun paman bakal ngendika ning pinangka Pinarawadi aja nganti kapireng dene sapa wae kejaba seliramu iya yo yo ajeng apa sing ati-ati yo ngger. Engko bengi apa sesuk apa sesuke? Sira sakadang klebu ibumu Kuntinali Broto diancam maut. Wah, yo. Sopo sing ngancam? Ora ana liya kejaba sedulurmu dhewe.
Kurawa ora trima kelawan ketentuan kang wis diterpake dening Sang Adipati Destrarastra yen Pandhawa sing kudu nampa panguwasa ing Astina iki. Wah. Ya terus piye? Sawangen kabeh Palerman iki dibangun digegolo sing gampang kobong. Ya. Apa becik seliramu sak Dewi Kunti sak sedulurmu kabeh pindah nggon moh. Aku moh gawe kuciwa. Lawan Siwa Destrarastra. Wis ana kene. Ning ati-ati. Yen kuwi engko tumekeng pati jero piye? Pati uripe manungsa dudu urusane manungsa. Pati uripe manungsa kabeh kuwi dumunung ana Kang Maha Kuwasa. Bagus. Amit kesah. Lajeng ampun Bima kendel kemawon namung tetep anteng ningali kiwa tengen ningali situasi ningali Agungku nak mlayu met mburi metu dipun kontrol sedaya. Nak munggah sekonti nak nang nyamping aku jebol lawang di pun tata sedaya. Panci tabuh kalih siang menika wonten Kere Papariman. Kere Papariman kere ingkang nembe ngemis. Gangsalipun jaler setrinipun setunggal. Setri setunggal jaleripun gangsal. Nyaketi ronwun lajeng Dewi Kunti medal. Ana apa kisana? Nyuwun sih kawelasanipun Dewi Ratu, kula menika tiyang ngelih, kula kepengin nedhi. Oh iya iya iya. Lah kuwi saka ngendi? Kula saking ngandhaping Sukukir si Tegalepek. Wetan mriku. Iya. Lah kuwi rene kula benjang-enjang badhe ningali perayaan mengko perayaan iki mengko isih kurang telung dino. Nggih, kula nggih nginep mriki tigang dalu Dewi Ratu. Ya. Yen ngono kuwi nginep kene wae karo ngancani aku. Kae nginepmu ngon sebelah pojok kono sisih kidul kulon ya. Yo nggih kleresan makke yen enjang napa kula saged ngrencangi reresik kebon kalih anak-anak kula niki. Yo. Apun pun paringi maem sak kata-kataipun kaprimbet mendhet piyambak para semanan tanduk piyambak sak kemenge dhewe. Pun. Agandeng wong ngelih cepaki panganan ngkang sarwa ica wah rahab menika sak wakul kirang tanduk malih ngantos telas gangsal wakul telas daya asa samunipun maem sedaya kapuri adus wis kono adus dhisik sami adus ngancik tabuh wolu dalu kere-kere nem niku wau sami tilem sampun ngorok sesenggroan ngorok sesenggoran niko wanci tabuh sedoso nakula sedoso sampun ngantuk buntut diwa ing masa semadi yang Raden Janaka. Dewi Kunti rekanipun badhe ngeloni Nakula Sedewa. Ning Nakula Sedewa tansah
kis nopo kelisian kemana margi saking kataing nyamuk lan hawanipun benter. Wasananipun Dewi Kunti lajeng obat ngabetaken jariipun ngaten kados kitiran. Kesanipun adem menawi nakulo obas kedik ngaten Dewi Kunti tumuli ngisik-isik bokongipun. Dan menika nakulo sedewa sampun tilem kepati Dewi Kunti lajeng tumut sare bahagia sangat. Punto Dewa lan Janaka ingkang nikelaken anggenipun samadi. Amung Sang Bima ingkang sumendhe dhateng pojokan kalian ngawasi keluarganipun Dewi Kunti nakula sedewa Punto Janaka dipun awasi. Nikelaken raos pangati-ati kresek ngoten sekedhik guregah ten Sang Bima sampun kaya-kaya kaya napa menika menapa antine batosipun sampun konek kalian kawontenan Jawi yen nganti ana bebaya aja nganti bondo kalani lan aja nganti ana saji ana sawiji kang cicir cilik loro gedhe tumekeng pati menika Sang Bima estu-estu mengantisipasi jangan sampai terjadi hal yang tidak diinginkan. Kopiak bab menika suruh-suruh tingali pojok jedul menika landak putih. Oh, no jebul medalke bumi pun tingali menika ngesong wonten sak badane menungsa. Ngesong. Wajah medal, mubeng-mubeng-mubeng, melebet malih. Medal malih, lajeng ningali Sang Bima, mandeng Sang Bima, landhakipun menika. Kaya-kaya, lamun toh bisa toh janma, rene Sang Bima tak tuduhi. Sang Bima lajeng tanggap, pun purugi ngaten landhak putih melebet. Sang Bima njajal melebet, wah, badanipun Sang Bima melebet ngaten menika, turah papan. Terus mboten sesak. Pun sampun ngancik jam kalih setengah tiga. Jarine arep ana obong-obongan, ora diobong. Sang Bima lajeng mendel, upama kaya terjadi kebakaran. Diwaca jagat sak isine sing ngalek mung asmane Pak Diku ya Siwa Hadipati Destra Rastra. Lu ngatasé mapakake pak tamu ngundang tamu mernahake para satriya ponakan-ponakane sing sesuk bakal nampa estafet kepemerintahan Hastina kok ora bisa njaga kawilujengane utawa keselamatane kok malah nganti kobongan kaya ngapa eleke Sang Hadipati Destra Rastra. Ya sebab saka pakartining para Kurawa. Tan murunga engko pati sengkune barang kuwi didakwa elek. Mesake arep elek sengkune wis tau apik karo aku. Wis timbangane kono sing elek gedhe ngaku sing elek Sang Bima ngaten. Lajeng mungkur wonten wingking mendeglarak sak bendoyot ngoten pun toalene kenceng pun sumet belarak menika murup lajeng mlebet salebeting sentong jedet sentong pun obong rumiyen dot perkata ingkang pencepeng langkung rumiyen Dewi Kunti Nalibrata nakula sedewa Janaka Puntadewa pun rangkul mlebet nut laku ning landhak putih dihel geger lajeng enjangipun Sengkuni lan Kurawa lan sedaya para penjabat Ngastina
sami tetangisan wonten mriku. Weh. Gagal iki. Sesuk bakal ana lungti nampen gagal. Alok-alok Pandhawa mati. Sinigeg ingkang wonten ngastina candaan wonten Sapta Bumi. Kayangan Sapta Pertala wonten dewataning ula ingkang wewisik Sang Hyang Hananta Buga. Menawa wujud sawer. Namung mriki mawi makutha dewa. Wonten ing mriku Sang Hananta Buga nembe leledang wonten kamaripun kamar tamu lan ketinggal sibuk putranipun Hananta Buga ingkang dewi nami Dewi Nagagini nembe ngobati Sang Bima ingkang nalika semanten keplak kapidoro amargi saking panasing latu sumpeking bumi tasih mbeta para sederek-sederek sedaya badan lan sandanganipun sebit runtang-ranting suwek risak. Lajeng Dewi Nagagini menika wancen kaprintah kuwi kudu bisa maluyake Sang Bima. Lajeng sedaya saranduring badan dipun menapa usadani. Pun usadani leres menika usada lair ugi wonten usada menapa doa wonten usada doa ingkang lantaran toya ngantos lerekipun Sang Bima lajeng lilir. Lilir ngaten niku noleh kaget kok ana bocah wedok lungguh ana jejer dengkulku. Sampun wungu Raden. Wis. Kowe sapa? Kula Nagagini putranipun Sang Hyang Bathara Hananta Buga kayangan Sapta Pertala mriki. Wah. Aku ngerti-ngerti mapan ana kene piye iki mau ceritane. Wonten Bali Golo-Golo Cengandika dipun sanglat ing latu rahayunipun katuntun dateng lampahing landak putih menika landak putih panakawanipun Bapa Hananta Buga. Wah iya ngelih. Ah, Sang Bima ngelian mawon. Kedap nggih Raden. Ya, monggo pinarak kados pundi? Ya. Sang Bima lajeng lenggah ngaten. Ajeng Nagagini menika matur kelawan Rama. Bapa piye? Sampun saged lilir ketinggalan sae kawontenanipun. Sampun nyaketi saras sehat. Sehat kabupaten ngersakaken dahar. Yo. Yen kowe maringi utawa ngaturi dahar lawan Sang Bima kuwi aja tanggung-tanggung ya. Nek iso goleko sego sing jumlahe sangang dandang. Langku lawuhe kuwi panggang wedhus Brenggolo. Lan liyane kabeh kuwi sarwa turahane. Kira-kira 20 menungso kuwi tadhae Sang Bima siji tok. Mesem. Astu kalian dayang-dayangipun dipun rencangi. Pun tata wonten ngajengan namben ngaten. Sang Bima lajeng ngedapi telas. Taduk malih. Di atas kawan welas dandang sekul telas yan. Mesem.
Sak sampene pun ngaten Sang Bima sedulurku ana ngendi? Menika nembe makempal kelawan Rama Hanonto Bugo. Ya aku tak rono. Lampah mereka pun totaken kan ogo gini. Ngajengaken Sang Hyang Anantha Buga Sang Bima mboten saged lungguh ngadeg piyambak. Dene Sang Dewi Naga gini timpoh wonten sak ngandaping dengkul Sang Bima. Lendetan di lendetan garisipun Sang Bima pokokipun manja. Ampun wonten titik-titik badhe pinanggihipun cinta antawisipun Sang Bima kelawan Naga gini. Sang Hanonto Bugo ngendika, "Sira para Pandhu putra. Pancen abot sanggene nggonira bakal hanempuh kamulyan. Gudane ora sithik. Gawat andumapara, gawat kasinung wingit. Kurang bejane. Sisip sembire rontok imane kelakon sira bakal nemoni bilahi. Rahayune sira tansah winong wong ing Jawata lan sira pinaringan teguh iman kita tansah eling marang pangawasaning Dat Kang Maha Suci. Sapa to ingkang ngersakake patimu ora ana liya kejaba mung para Kurawa. Para Kurawa. Aku ngerti Kurawa karep mateni ning kaget dene bali golo-golo kok kobar karepe dhewe kuwi saka luhure adimu si Bima ya Siwraku Dara. Nggih. Lamun tak traju, traju menika timbang, yen tak timbang antarane satriya Kurawa lan satriya Pandhawa. Padha-padha satriya kuwi padha-padha duweni jiwa. Mung jiwa kuwi kapirang dadi loro, siji jiwa kang luhur, loro jiwa kang asor. Lah dene jiwa kuwi sateme dikelilingi nafsu lan kegelapan. Jiwa dikelilingi nafsu lan kegelapan. Yen to jiwa kuwi bisa tangi, bisa uncat saka nafsu kang nembe kabesturon, nafsu kang turu, nafsu sing ora bergerak, jiwa bisa lepas. Mula ing kono menungso bakal antuk keseimbangan. Bakal antuk keseimbangan. Nanging kesok bali. Yen to menungso lepas saka keseimbangan. Becik kuwi keseimbangan jiwa utawa keseimbangan batin. Mula ing kono jiwa kuwi mau bakal nganggep lan menungso kuwi mau bakal duwe penganggep yen to raga utawa tubuh kuwi satemene segalanya tumrap raga. Satemene raga kuwi segalanya tumrap urip. Urip kanggo raga. Ora raga kanggo urip ning urip kanggo raga. Ing kene Kurawa saiki girang-girang gumuyu jingklak-jingklak sabaro ya ngger eling lan waspada lamun satemene jeneng para kabeh engko lamun ateteken tekun mesti bakal tekan kabeh pacoban anggepen kuwi ujianing urip. Garing ngenteni saat sira bakal nampa kamulyan. Amin. Mula ganing tak sawang kabeh wis padha santosa lan aku nyawang. Si Bima wangune ana sambung rasa kelawan atmajaning ulun, ya atmajaku naga gini. Piye Bima? Aku yang mau manut sebab aku putangan budi lawan nogo gini anakmu.
Naga gini kowe seneng karo Bima. Kula remen Kyai Gagah Piteksa bangkit hangayomi dateng para waris lan bebrayanipun. Yen ngono tak daupke, daup Bima kelawan naga gini dados Pandhawa dipun Palasara dipun sia-sia kelawan Kurawa hancok wonten bumi sapitu pinanggih kelawan Sang Hanonta Buga mboten nemoho ing kasangsaran nanging malah nyandung kabegjan. Nggih menika Sang Bima dipun pundhut putra mantu dateng Sang Hanonta Buga. Sampun resmi ijab kabul dipun sarangaken, "Eh Pandhu putra Pandhawa Kunti." "Eh wonten dawuh." "Nggih." "Ya, nggih." "Sira njujuka ana ing negara Eka Cakra. Njujuka ana tengah ngalas wae. Sira amemba sudra. Sira amemba sudra papariman. Ngemis lakonono. Ya saka dayane wong saka ngisor ing kono mengko bakal sira bisa lungguh ana ing papan atas." "Nggih, sengko." "Los budal." Candaan wonten ing alas cek Eka Cakra. Ing mriku wonten dusun desa namanipun desa Sidomulyo. Awastanan Sidomulyo dipun acap sageta mulya sedaya warga desa mriku. Wonten satunggaling bebrayan ingkang nami Kyai Wijropa dalasan Nyai, gadah anak setunggal namanipun Bambang Rawan. Nembe ameng-ameng wonten tritisan lan Nyai Wijropa nembe ngukuti gabah ingkang siang wau dipun pe sonten-sonten sampun dipun kukuti dipun wadahi dunak pun junjungi kan ke Wijropa Bambang Rawan pun lebetaken wonten lumbung. Nah wonten mriku tak sampeni pun pikantuk sepalih ngaten niku nyarengi Kunti sak anak-anakipun dumugi. "Kula nuwun. Lilanono aku ngrewangi panjenengan ya Kyai." "Kyai Nyai Wijropa nggih mboten wangsulan, dianggep wong kere. Dados wong kere nasibipun pancen ketula-tula ketali. Namung niat ingkang sae menika wau Kunti lajeng teko nulungi ngaten kemawon. Bima nulungi diangkat kan Bima sandang saknyat sekali jadi ya dia mapan lumbung. Ya sekini do mangan sik wong kuwi wis ngrewangi aku. Pun paringi maem sedaya Bima." "Kyai Nyai, matur nuwun. Ning aku sing jaluk ugungan pisan maneh. Gandeng iki wis kesuren, Kyai Nyai. Kelilanono aku mengko bengi tak turu ana emperanmu kene iki." "Aja. Nang emperan mengko saru ana hansip dicekel hansip disengguh kowe wong ora ijin karo RT RW lan sak pinunggalane. Turu nang sentong kono." "Ya Kyai." "Cedak kandang sapi kae ya." "Ya, terus iki ana dhewe." "Iya." "On. Daya resik-resik sedaya." Kyai Nyai Sagupa rasangan njaluk tulung ora sopan ora ngerti basa barang. "Nina aku nonton prejengane. Wong wedok kae sak anak-anake kae dudu menungso ala-ala.
kaya misih trahku semua rembes, rembesing matu terdaki ngandono wore. Ah, surat dianggap. Sampun. Biasa menawi dalu ngaten menika kunti mesti ngisik-isik nakula sediwa. Lajeng Janaka Punta Werkudara menika sami gegulang ilmu. Saya menika ilmu kebatinan menapa ngangenan ilmu peperangan. Nah, panci tabuh 11 dalu sampun makser. Namung Sang Bima piyambak ingkang dereng tilem ngoten kok. Wonten mlebet griya Kyai Nyai Wijropo mun jerit sakayangipun. Wah. Aduh piye pane, piye Nyai? Aku wae anjal mati, aku wae sing mati. Aja pake mboke aku wae sing mati. Wah, pun geger. Aku ndi ra kaget. Ngopo kae? Lajeng jujuk wonten Kyai Nyai Wijropo. Lajeng notok kulon nuwun pun ngaken. Wah, sing jempol iki jungkir, wah ngoplok-ngoplok menika Nyai Wijropo niku. Aduh Dewa, Dewa aku patenono aku wis sing mati. Dewa, aku ki wis tuwa ora nemoni penak malah nemoni lelakon sing kaya ngene. Anakipun Bambang Rawan. Pae, mboke ora usah susah, ora usah sedih aja nangis. Ya wis aku sing dijaluk, aku wis sing saguh. Dadi kersane Sang Prabu Baka. Wah, Kunti. Amit sewu ya Kyai, Nyai, Bambang Rawan. Aku tak takon jane ana apa to kok padha tetangisan. Apa ra lila aku sak anakku turu ana kene. Yen pancen ora lila aku tak sumingkir katimbang aku mapan ana ing kene dadi klilipmu saengga mahanane sira kabeh padha tetangisan. Kyai Wijropo. Ora kuwi. Nyai Wijropo, dudu kuwi aku iki nasibku kudu piye. Aku kudu piye. Yen kersa ngaku mrogage jujuro perkarane apa mbok menawa aku sanakku bisa bebantu ing karsa. Pun critakaken ngene ya. Ni iki mau nembe wae ra ana punggawa kraton sing tekan kene. Ndodhok lawang menehi ora. Kowe dikon jaga ora. Sesuk kuwi wis wancine. Aku kudu setor menungso kelawan Sang Prabu Baka. Prabu Baka kuwi panguwasa ratu ana ing eka cakra kene. Lah setor menungso kuwi apa arep didadekake magangan ing prajurit? Ora. Lanjur arep dadekke apa? Arep digawe iwak, arep dimangsa. Wah. Wonten ratap. Ya wis ngene iki Sang Prabu Baka kuwi pendak seminggu pisan kuwi mesti njaluk setoran menungso dipangan urip-uripan. Aduh Nyai, mongko anakku ya mung siji. Bambang Rawan kek durung rabi, durung ngrasake seneng. Masa depane isih panjang, mengko yen dheweken sing dadi korban mesake Nyai. Nyai Wijropo. Ya Kyai, mulo aku wae ya Kyai. Aku wae sing disetorke nang Prabu
boko ing eka cakra aku wis cukup. Wis cukup nyamake kamukten, cukup ngrasakake legi ning gula asine nguyah. Aku wae sing mati, Kyai. Ora, aku wae sing mati. Umurku wis lingsir sore, wis garek pirang dino. Ibaratnya aku kudu mati. Mula aku wae sapi kalian Kunti. Kyai, Nyai, lan Wicropo. Rampung ing perkara iki ora sebab tok udane tangis wae. Nanging rampung ing perkara kuwi kudu dudari dipikir bebarengan. Apa aku entuk melu ngenteng-ngentengi mikir mbok menawa mengko bisa dadi dalan slamete sliramu Kyai Nyai Wicropo dalah anakmu Bambang Rawan. Oh. Ya ya Nyi. Apa? Hah, apa? Tak ngundang anakku sik. Bima. Wah, apa? Kabeh wae putraku rene ya. Ha, nglumpak kabeh cedhet. Kok ngundang Bima, Kyai Wicropo? Magrek raget nyawang Nyai Wicropo nyawang Kyai Wicropo. Kali-kali pun lajeng nyawang Kunti. Loh, penjenengan kok nimbali putrane Mpau Bima? Iya, kuwi anakku panenggak arane Bima. Mongko ngertos kula Sang Bima niku putrane Sinuwun Prabu Pandhu Dewanata ing Ngastina ingkang sampun nyuwargi. Iya bener Kyai. Yen ngeten jenengan niku Dewi Ratu Kunti Nalibrata. Bener. Aduh Gusti Ratu. Deprok kaya reca. Tiga-tiganipun Kyai, Nyai Wicropo kalih Bambang Rawan. Deprok wonten ngajengipun sungkem. Lah Kunti ugi lajeng lungguh pun cekel pundhaipun aja wis kene lungguh ana bangku meneh. Kula mboten ngertos kula wastani jenengan niku kere. Ngemis-ngemis lah kok jebul. Nyatanipun harap cetha kuwi dudu wong lolo. Nanging masih trahku sumur mbesing madu tedhak ing atapa turase ngandana wore. Matur nuwun sanget. Lah, sareng Kunti Bloko kalian Pandhawa, piyambakipun lajeng sepakat Bima ingkang kadhawuhan maju dados lintunipun Bambang Rawan anakipun Kyai Wicropo. Lajeng saksamunipun Makempal Rembagan menyimpulkan yen to Ratu Boko ora pantes dadi pengayom menonge Kacakra. Jane sing dadi pimpinan pengayom raja negara menika syaratipun kedah saged ngayemi, ngayomi, ngayani para rakyatipun. Kesejahteraan, kepandian, kecerdasan bangsa amel tanggung jawabipun pemerintah. Ya Sang Prabu Boko ora kok malah mangan rakyate. Werkudara kalian Janaka piye iki slamprong. Kakang Mas piyambakipun menika mboten anggadhahi jiwa ingkang hangayom lan jiwa pengayom lan tekadipun mboten badhe mbrebah. Mboten badhe ewah saking pakartinipun angkara remen nedha manungsa. Lan Prabu Boko tetep badhe nglampahi ingkang kawastanan ketidakadilan ingkang makaten kita wajib ngengetaken lan ngukum dhateng tetiang. Nggih
piyambakipun, nggih Prabu Boko, kula panjenengan kedah ngengetaken agengipun ngukum dhateng Prabu Boko menika satunggaling tindakan ingkang boten sagedipun hindari. Sepakat. Yo, yen ngono. Sesuk-esuk nyepakno pedhati, pedhati menawa grobak. Lan aku njaluk awakku seranduring badan, aku tak wuduh cawetan wae. Wene ana bumbu. Bumbune kabeh. Lan mengko gletakno lan pedhati kuwi ndepno ana halaman kraton Ngeko Cakra Bedhal. Sumatur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.